Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung. Saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika. Kula panjenengan sedaya ditakdirke dening Allah saged kempal sareng-sareng wonten ing majelis pengajian selapanan Thariqah kanthi boten manggihaken alangan. Muga-muga pengajian selapanan Thariqah Pendak Kemis Pon menika sepisan diparingana oleh ridane Allah. Ping pindhone muga-muga bisa lestari tekan besok dina kiamat. Perlunipun napa nek pengajian iki iso lestari tekan dina kiamat, kula panjenengan senajan wis seda tiap-tiap selapan dina mesti oleh kiriman rahmati Allah. Jadi ora pedhot jariyahe kula panjenengan. Lah wonten ing kesempatan menika perlu kita titip resa. Nderek dawuh Allah nang Al-Qur'an. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu mir rizqim minhum wa ma uridu ayyut'imun. Innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Allah dawuh menika cara Jawane. Ingsun Allah ora ndadekake jin lan menungsa urip nang alam donya iki kejaba jin lan menungsa tak uripke nang alam donya tak kandha nyembah marang ingsun Allah. Jadi kula sampeyan kabeh iki diuripke nang alam donya iki saka kersane Allah kon nyembah Gusti Allah. Lah gandeng kula sampeyan ki wong Islam carane nyembah Allah ya nindakake salat niki wae. Dadi tak pikir-pikir wong urip ki nek ora gelem nyembah Gusti Allah ki berarti ora manut karo dawuh Allah. Dadi kuli nek ora manut karo juragan insyaallah ya ora oleh bayaran. Nggih mboten? Kula panjenengan kawulane Gusti Allah. Didhawuhi kok nyembah Allah. Dadi nek ndelok ngendikane Allah ma uridu minhum mirizkin. Aku nitakake menungso, nitakake jin, iki ora tak kon goleke pangan aku, niki ngendikane Allah. Jadi kula sampean iki ora kon goleke pangan Gusti Allah dititake Allah. Malah Allah le dawuh balik menungso tak titahke tak kandha nyembah marang ingsun rezekine kabeh sing nanggung ingsun. Dadi kula sampeyan iki diuripke iki ditanggung rezekine. Sing paring rezeki Gusti Allah. Nek sampeyan muni ndak iya nyatane aku nek ora nyambut gawe ora oleh pangan. Aku nek ora madul ora dipanenan. Niku jajal diteliti. Sampeyan nyambut gawe iso oleh pangan ki nek awake niku nek sehat to. Nek awake lara ndak iso nyambut gawe. Njur saiki aku tak takon sing paring kesehatan ki sapa? Sing paring kesehatan sapa? Berarti sampean iso golek pangan iki lak ya lantarane sing paring kesehatan Gusti. Berarti oleh pangan iki ya saka peparinge Gusti. Nyatane aku nek ora macul ora panen, bener. Saiki tak takon, sing gawe lemah sapa? Lemah niku sing gawe sapa? Sing maculi menungso. Nggih mboten? Sing nanduri pari sing nguripke saka tandur tekan merata tekan panen pari tuwa iki sing nguripke sapa? Sampean. Mandang wis tuwa sing maneni sapa? Sing maneni sapa?
menungso. Berarti kula sampean kuwi senajan nandur pari nang sawahe dhewe, wong sawah kuwi sing gawe ya Gusti Allah. Dadi sampean kudu ngakoni nek iki kabeh iku peparing saka Gusti Allah. Niki ngendikane Allah. Dadi ingsun nitahke menungso kuwi mung tak kon padha nyembah, masalah rezeki tak cukupi. Leres napa mboten? Nggih. Nek ora iso mikir, wong ora nyambut bae ora mangan. Polomu kuwi lho. Lek mikir ki ora patekno landung. Nggih mboten? Lah mila saking menika monggo. Setengah saking nyembah kula panjenengan dhateng Allah. Derek tuntunan agama Islam niki nganggo nindakake salat fardu sedina sewengi 5 niki ibadah ingkang pokok niku salat 5 waktu. Lah dene salat 5 waktu niki ngendikane Allah ora oleh dikurangi, ora oleh diimboi. Niku wis keputusane Allah. Zuhur iki 4 rakaat. Kok sampean arek ada-ada tak tambahane men 8 ora dadi. Niki sampun keputusan sing Allah. Mila Allah adano Al-Qur'an, innas sholata kanat alal mukminina kitabam mauquta. Salat kuwi kanggone wong mukmin kula sampean kabeh iki kewajiban sing wis diaturke saka Allah lan diatur wektune. Dadi nek salat dhuwur ki wektune ya jam 12 munggah. Ane asar ayo jam 4. Ane maghrib ayo surup srengenge. Ane isya ayo mlethek apa jenengane lintang kuning. Ane subuh ayo mlethek fajar. Niku pun diatur. Kok sampean kok jajal subuhan kok jam 7. Akhirnya ora dadi usoli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal kiblat kok wis jam 7. Ora dadi Kang wis cara anu gedaluwarsa. Nggih. Dadi subuhan iki ya pokoke sadurunge mlethek srengenge. Niki aturanipun Allah. Lah salat 5 wektu iki cara penemune para ulama sepuh. Ulama sepuh iku ya saka piparinge Kanjeng Nabi. Jika saka dasar dawuh Allah, fa idza qadaitu sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis padha rampung olehmu salat, kowe kuwi kabeh aja do lali padha zikira maring Gusti Allah. Mula njur Kanjeng Nabi maringi piwulang. Nek lebar salat ki kon wiridan. Ha wiridan piwulange Kanjeng Nabi niku werna-werna. Nek sing cara umum Kanjeng Nabi mulangi wiridan lebar salat niku nggih kaya sing diwaca kula sampean kae. Istighfar. Lebar istighfar Allahumma antas. Lebar wis rampung kuwi tekan ya dal ikram terus maca subhanallah ping 33. Njur maca alhamdulillah ping 33. Maca Allahu akbar ping 33. 33 ping 3 gana 99. Genepe 100 ditambahi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir la aula wala quwata illa billahil alil azim. Niku sing mulangi wiridan kaya ngoten niku Kanjeng Nabi. Niku kanggone wong umum. Lah terus ana maneh pilih mulange Kanjeng Nabi wiridan ning kanggo wong khusus. Apa? Tarekah. Tarekah. Tarekah niku piwulange Kanjeng Nabi khusus. Kanjeng Nabi paring dateng Sayyidina Ali dateng Sayyidina Hasan medun tekan sampeyan iki saka Kanjeng Nabi. Tarekah Sadzaliyah niku.
Mula ora padha karo wiridane wong umum. Dadi mulane nek wiridan tarekah niku karo para ulama sepuh digawe tata cara kudu nganggo baiat. Nek urung baiat kok teko ngamalke tarekah muspro, Kang. Kuwi jenengane wong ngamalke ilmu ning tanpa guru. Lah niki mulane kula sampean kabeh niki padha ngamalke tarekah iki ya ngamalke piwulange Kanjeng Nabi sing diparingake maring wong-wong sing khusus. Lah gunane apa tarekah niku sepisan? Gunane iki kanggo nyagaki salat kula panjenengan sing 5 wektu ki ben aja nganti keteteran. Nek anggere lebar salat terus maca wiridan ki anjur mongko niku hukume wajib to wis dibengat to, Kang. Nek urung dibengat ngono ora patek wajib. Nek wis dibengat sampean wis dibengat tarekah lebar salat kok ora maca kanthi unsur sengaja, ora kok lali, nek lali mula beda meneh. Sampeyan surat tarekah antai ngasu. Senajan aku wis bengat ora tak lakoni, titeni wae. Angger wis bengat kok ora diamalke kanthi sengaja, engko nek arek mati mesti angel pecate nyawa. Ora ngandel teruske lek Mbangkang. Iki arepe mati pecate nyawa mesti angel. Bab sampun dipun beat ning sengaja ora dilakoni. Nek sampun beat menika kok dipun lakoni, diamalke kanthi ati sing ikhlas krana murih ridane Allah. Imam Abul Hasan dawuh, kabeh wong-wong tarekah Sadziliyah sing beat karo aku langsung atawa beat karo murid-muridku tekan dina kiamat iku ingsun nang ngersane Allah besok dina kiamat arep diparingi weruh karo Allah catetane murid-murid ingsun kabeh. Sing kabeh murid-murid ingsun wong tarekah Sadziliyah sing padha ngamalke tarekohe iki ngendikane Imam Abul Hasan As-Sadzili besok nang akhirat kabeh dibebaske saka siksa neraka. Amin. Iki dawuhipun Imam Abul Hasan. Dimerdikake saka siksa dibebaske. Dadi kasarane tembung nek Gusti Allah niku kok ngridani kula sampean lek do nglakoni pendak lebar salat fardhu 5 wektu niku sok mati sak mangsa-mangsa teng mriko kula sampean kabeh ora bakal diweruhke neraka. Amin. Allahumma kula niku mulane lek dadi kenceng tarekah niku sebab nek delok ngibadah kula niku ya jan ya oleh dalide kok. Ling ibadahe jan teko glecak-glece. Nek ora ndek cekelan tarekah ki mbah kok sok aku ki nang kono, Kang. Nek ndek cekelan tarekah niku kula mesti tak antepi ngendikane Imam Abul Hasan As-Sadzili. Anggere dilakoni mengko nang akhirat karo Allah tetep arep dibebaske saka siksa niki dawuh. Lah panjenenganipun menika nuwun sewu. Imam Abul Hasan As-Sadzili niku sanes nabi. Sanes nabi. Ulama mursyid tarekah. Niku langsung tak gawe silsilah nek sampean waca. Saka Kanjeng Nabi medhun tekan bapak kula. Niku bapak kula niku muride Kanjeng Nabi sing nomor 33. Lanjut kula niki diulangi saking bapak kula tarekah niki. Ha kula niki muride Kanjeng Nabi sing nomor 34. Ha sampean niku kalih kula, sampean niku muride Kanjeng Nabi sing nomor 35, Kang, dalane apa? Ora ngandel dibuka silsilahe. Paham napa mboten? Dadi nek ora gelek cekak-ceket malap tarekah ki nek kesusu modar jan getun tenan niki. Nek ndelok niki. Lah panjenenganipun Imam Abul Hasan As-Sadzili menika dipun ngendikaaken beliau iku menungso dudu nabi ulama kekasih Gusti niki kalian Allah dipun paringi pinten-pinten karomah. Karomah niku ya kamulyan
sing ora iso dimiliki dening wong liya. Antawisipun napa? Teng mriki dipun ngendikaaken karomahe Imam Abul Hasan As-Sadili niku setengah saking rawuhe Nabi Khidir datang Imam Abul Hasan As-Sadili lan ngendikaaken nek kowe kuwi kersane Allah ditetepke dadi waline Allah. Niki ingkang ngendikane Nabi Khidir. Beliau nembe umur 6 tahun Kang. Jadi Imam Abul Hasan As-Sadili ini dingendikane Nabi Khidir tasik nembe umur 6 tahun. Niku pun ditetepke dadi waline Gusti Allah. Niki antawisipun karomahipun niku. Lan antawisipun malih Imam Abul Hasan As-Sadili menika nek wulan poso niku mesti menangi temurune Lailatul Qadar. Cara kasarane saben Ramadan niku mesti weruh temurune Lailatul Qadar. Niku saben poso. Mila panjenenganipun ngantos saged ngendikaaken. Dipun ngendikaaken napa nek lek poso iki dina iki nek awale poso iki kok dina apa jenenge Ahad iku Lailatul Qadar temurune mesti tanggal 29. Tanggal 29 poso iki temurune Lailatul Qadar. Nek lek poso niku tanggal 1 dina lanjur nek le poso niku kok lekase kok dina Senin niki mangke temurune Lailatul Qadar nang tanggal 21 poso. Niku beliau ngendikaken. Nek le poso ki lekase dina Selasa temurune Lailatul Qadar nang malam tanggal 17. Nek le poso iki lekase kok dina Rebo temurune Lailatul Qadar iki nang tanggal 19. Nek le poso kok lekase dina Kamis temurune Lailatul Qadar iku tanggal 20. Dadi tanggale ganjil-ganjil sedaya. Nek le poso ki lekase kok dina Jumat, ha iki mangko Lailatul Qadar temurune nang tanggal 17 Ramadan. Nek lek poso lekase dina Setu iki mengko temurune Lailatul Qadar nang tanggal 23. Sebab beliau ngendikaaken ngaten niki setiap poso mesti preso temurune Lailatul niku kaya ngono kuwi ya ora iso digawe-gawe Kang. Umpama sampean arek ngaji ora iso wong niki karomah saka Gusti Allah. Niku peparing saka Allah, mboten saged. Niki antawisipun karomahe Imam Abul Hasan As-Sadili inggih menika guru kula panjenengan tarekah. Iki sing kula aturake beliau menika diparingi karomah karo Allah tiap-tiap Ramadan mesti preso temurune Lailatul Qadar ngantos saged ngendikaaken niki. Nek poso dina iki lekase Lailatul Qadar tanggal semene. Nek dina iki lekase tanggal semene niki beliau termasuk karomah. Niku mboten sedaya tiyang saged ngertos ngoten nika. Ingkang dipun paringi dening Allah inggih namung panjenenganipun Imam Abul Hasan As-Sadili. Lan panjenenganipun menika ngendika ingkang dipun ngendikaaken dening Imam Ahmad Abul Abbas Al-Mursi. Imam Abul Hasan As-Sadili niku nate dawuh ngaten. Arba'una sanatan ma khujibtu an Rasulillah walau khujibtu tarfata ainin ma a'dadtu nafsi min jumlatil muslimin. Beliau dawuh aku iki jaman 40 tahun ora tahu ora weruh Kanjeng Nabi. Padahal niku Kanjeng Nabi sampun sedo.
niku setiap dinten zaman 40 tahun niku pasti saged wawancara kalian Kanjeng Nabi. Sehingga beliau ngendikaken, nek aku nganti 40 tahun kok sedina wae ora weruh Kanjeng Nabi, aku aja anggepen aku aja dianggep wong Islam. Jadi 40 tahun niku saben dina kepanggih Kanjeng Nabi. Niku termasuk karomah saking Gusti. Iki ora kabeh uang iso diparingi ngoten. Wong gek kula sampean kewe durung tahu kok ngimpi ketemu Kanjeng Nabi ya, Kang. Mumpun nate. Kanjeng Nabi menika ngantos paring dawuh. Man ro'ani fil manami faqad ro'ani. Fa inna syaitana la yatamatsalu bi. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge ngimpi. Namung ngimpi kok weruh aku. Kuwi nang impen. Kuwi berarti wong iki weruh aku tenan. Iki Kanjeng Nabi dawuh. Senajan lek weruh aku nang impen ning wong iki weruh aku tenan. Menapa sebabe? Kanjeng Nabi dawuh sebab setan ora bisa mendo-mendo rupane aku. Dadi ngimpi ketemu Kanjeng Nabi ora saben wong. Leres mboten? Kula tak eling-eling, Kang. Biyen niku ora ngimpi, ora nglindur. Kula niku nalika taun 73. Niku tahu wulane nang wulan Dzulqa'dah. Kula niku ngimpi. Lah niku ngimpine kula mbah tenan apa ora ngerti. Niku taun 73 wulan Dzulqa'dah. Kula niku turu ngimpi rumangsane niku nekani nonggon majelis cara sae selawatan. Dadi ana panggunge terus sing wong-wong iki do nang isor ngoten kathah. Lah kula niku nggih melu teka nonggon majelis niku. Sing teng panggung niku wonten siap piyayi 3. Ngagem jubah ijo. Ini ku wonten piyayi 3. Terus kula niku gak arek njagong melu ngrungokke pengajian niku wonten tiyang sepuh ingkang nyaketi kula sanjang nang kae tak udohi sing tengah kae Kanjeng Nabi. Sing sisih tengene kae sahabat Abu Bakar. Sing sisih kiwane kae sahabat Umar. Niku marang pun ngomong nanti kula nglilir. Kula lak mikir-mikir iki setan apa tenan. Niku pertama kula ngimpi weruh Kanjeng Nabi tahun 73 wulan Dzulqa'dah. Masya Allah, tak angen-angen ngasih dawa. Ya muga-muga impen ki impen sing bener bab Kanjeng Nabi ngendika sapa sing ngimpi weruh aku berarti weruh aku tenan. Lah kula wis ora ngangen-angen ora mikir wong wis tahun 73. Lah kula niku nalika kisah umroh tahun 11 kula kisahipun umroh namung kalian bojo kula tok. Niku sinareng sampun wonten Mekah. Sampun dumugi badhe wangsul. Dinane dina Kemis. Niku kula nindakake umroh tahun 2011. Umroh terus bar tekan Masjidil Haram, tawaf, rampung tawaf, terus kula ndonga nang nggone apa jenengane multazam, lebar salat sunat nang makam Ibrahim terus kula ndonga nang ngarep multazam. Niku wektu kula ndonga niku karo njagong niku kok kula niku lek ndonga merem niku kok ditabok pundake. Ana Muhammad Rasulullah. Aku lo melek namatke wajahe Kanjeng Nabi niku mboten kiyat kula. Akhire ngambruk. Kula jengking niku. Bojo kula nang mburi kula niku nggih teko mendel mawon. Bareng pun rampung, kula rampung donga terus ngadeg.
Metu ngombe banyu Zam-Zam terus bablas sa'i. Sampun sa'i rampung terus wangsul nang hotel. Niku dumugi hotel niku kira-kira nggih jam 11 siang ngeten. Terus ngomong-ngomong kalih bojo kula, aku iki apa tenan pura ya Bu, mau kae pas aku ndonga kae ditabuk pundake iki kan ana pengendikan ana Muhammad Rasulullah. Aku melek ora kuat. Terus akhirnya angge mbok menawi nggih estu. Terus engko nganu wae Bu, lebar luhur mangkat umroh meneh. Diner Kemis niku kula bar luhur ke Samalih. Jiko mekot nang Tanim, terus Bali, apa teng Masjidil Haram nindakake tawaf. Rampung tawaf nggih kados niku. Wektu kula ndonga lebar salat nang Makom Ibrahim terus ndonga nang Multazam niku nggih niki. Ditabok malih ana Muhammad Rasul. Ning kula pun mboten wani melek. Bab kula kalingan sing wau niku mersane mboten kiyat. Kula mboten wani melek. Niku ping kalih. Aku lho tak pikir-pikir Bali niku lak dadi gendeng kula niku. Iki ke setan po tenan. Setan po tenan niku kuwi pikirku lho wong soalé wong pangkate aku apa ndak iya. Ning nek tak delok hadise Kanjeng Nabi, wong gek ngimpi weruh Kanjeng Nabi ya mesti weruh Kanjeng Nabi tenan. Ha iki wong ora ngimpi mung melek. Niku ping kalihipun kula semerep wajahe Kanjeng Nabi niku 2011 niku. Dinane dina Kamis teng Mekah. Lah mila kula sampeyan kabeh niki do nyekeli tarekah niku sing temenanan. Sebab tarekah niku pancen piwulange Kanjeng Nabi dhateng para sahabat ingkang khusus. Medun tekan para ulama yaiku jenengane ilmu napa tarekah sing diwaca pendak lebar salat. Niki kula gadah keyakinan anggere kula panjenenganku mantep tenan atine karo Allah, insyaallah sok kapan-kapan mangsane mati karo Allah tetep arep diparingi husnul khotimah. Lah tiyang niku nek matine husnul khotimah sampun jelas. Awit alam kubure nganti tekan alam akhirate ora bakal dipethuke karo siksane Allah. Sing dipethuke mesti nikmate Gusti. Mila monggo kula namung ngajak sareng-sareng dhateng panjenengan sedaya, ayo pupung seda diparingi urip, awake dhewe bareng-bareng berusaha nggayuh ridane Allah. Muga-muga awit urip nganti tekan sok mati kula panjenengan oleh ridane Gusti. Kapan oleh ridane Allah insyaallah menungso ora bakal kok cilaka donya akhirat. Sing diarep-arep dados kula panjenengan ngibadah ya ming arep-arep ridane Allah, ling ngamalke tarekah ya sing diarep-arep ridane Gusti ora semang apa-apa. Aja nganti ndek pikiran ya wis tak wangi tarekah kok jan ora mundhak apa-apane. Mundhak apane? Aku iki tetep rekoso wae aku arep ngliwet ya. Tarekah ki ora ge golek undakan bondo. Sampun wungsal wangsul kula aturaken sing jenenge ilmu tarekah niku ilmu sing kanggo nggayuh tetepe iman. Ora kanggo nggayuh mundhake bondo mboten. Ning ewa semanten ana sangka kamurahane Allah wong iku sing menemeni tarekohe kanggo nggayuh sang akhirat ning dilalah nggon masalah bondo dunyane karo Allah ya diparingi kelonggaran ki ya ana Kang. Niku ana wong niku. Pitados napa mboten? Niki krana kabeh mau kanugrahanipun Gusti. Ning ingkang pokok awake dhewe iki le salat, le nglakoni tarekah lan sak panunggalanipun kabeh ki sing diadang-adang namung ridhane Gusti. Nindakake dawuhe Allah kanggo nyadong ridhane. Pun menungso mbok kaya ngapa anggere oleh ridhane Allah tetep slamet.
Ane apik kaya ngapa wong karo Gusti Allah dibendoni ora bakal slamet. Matine wae gayuh husnul khotimah kangelan nek wong kuwi uripe dibendoni Gusti Allah. Mila saking menika monggo awake dhewe bareng-bareng pupung karo Allah sedo diparingi urip. Torekoe do dilakoni ya sak derajat sak pangkat. Wong tak pikir-pikir zikir kok jebule ya angel ya Kang. Angel apa gampang? Angel apa gampang? Kula niku njajal zikir ping 100. Niku kok sing mlebu nang ati kok mung 10 mbah pira. Sing 90 ki lunga kula lho Kang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ping 100 niku sing mlebu nang ati mung 10 ae mbah ana mbah ora. Sing 90 ki lunga. Kula nek sampean insyaallah ya mulane monggo awake dhewe do ajar bareng-bareng bisane zikire iki bisa temencep temenan insyaallah kanthi zikir ingkang temencep nang ati iki dadi sebab keselamatanipun kula sampeyan donyane tekan akhir. Allahumma